Oh, klopo. Sesuk kita anu nih klopo ya, Mas. Oh iya sesuk. Assalamualaikum warahmatullahi Gimana deh? Bapak saya sesuk. wabarakatuh. Menteri. Ya. Aduh, Mak, suaraku entek iki piye? Tak balenane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, iki mang Mbak Indah ki WA, Mak. Nggih. Iki kok enek wong al berjanji, Mak. Nggih. Enek wong berjanji, dadi disukani maem. Ya berarti besok beli ya ayamnya ya. Nggih lah. Besok tuku nek. Iya. Iya, iya. Sing tambahi Jawa lah. Iya, Mak, tambahi Jawa ku sedepan. Piye, Mak, piye? Ayam kan kemarin Kemarin ayamnya kan 20. 20 kan jadi 80. Dadi 80. Pas ku berarti nggo berkat. Berarti besok beli lagi. Beli lagi sing untuk soto. Soto ambek nambahi ayam Jawa. Jawa min Besok tambah ya sedep. ada di sana. Apa, Di sana Mak? ayam Ada. Jawanya, ya, Iya. besok cari. Sing langganane Mak itu. Iya, yang Berarti ditambahi ayam Jawa karo ayam ora Jawa. Waktu Sing itu siji beli. ayame Jawa, sing siji ne ora Jawa. Jepang. Oke? Iya. Anu Bu, enek wong berjanji engko kan Iya. bar dikasih Mak. Oh, iya, Berarti oke. tambahi kerupuk urang sing cilik. Cilik ya, besok digoreng ya. Iya, Oke. dahare soto. Nek ngene iki kegedean, Mbak. Gede, Mak. Gedean iki. Kadang ki Mak aku tak ceritani. Heeh. Kadang dikeki dahar kuwi enek lho kerupuk urang gak dimaem. Ya, Ya Mak ya. Iya, betul. Karena enek sing kadang seneng, enek sing ora seneng. Mungkin kegedean, Mbak, lagi jeblak lho, Mbak. Ya sing adine kuwi, Jeblak Mak. lho, Mbak. Kan enek sing adine. Kayak kuwi, sing adine apa sing kok mente kuwi? Sing model mente ae, cilik ae. Iya, Mak. Besok ngono. Pingkong nggih. Ya, betul. Ya, betul, Berarti betul. tim sebelah sini kuwi ngurusi krecek kerupuk. Lah, Tim sebelah sini adalah ngurusi daun. Oga tim bilen lho pemirsa, iki tim tenan iki, oga tim Ngurusi bilen. daun ambek Ngurusi daun dan juga pertape-tapenan. Ki mang adikku yo ning dapure yo gawe mie. Dapat rezeki dari hamba Allah gawe mie 30. Sing saka hamba Allah sing nitip aku yo Mak. 50 porsi, Mak. Hari Jumat depan. Oh iya. Jumat kono olah-olah kuwi. Mboten, Mbah. Jumat niki kan olah-olah nggih Kinara. Jumat depannya lagi. Halo sayang. Apa, Mak, Dok? Ngajenge Mak Simi, Mbak Semi. Bu Mbah Is, Mbak Harmini, Mas Yuda. Sini mangke anu nggih Mak, nggih minta tolong nggih Mak nggih. Oke. Oke. Makasih Mak. Sama-sama. 30 porsi ya, Nduk tadi. Iya. Alhamdulillah sukses selalu, lancar selalu. Alhamdulillah Mbak Alamin ngono Dek Mak nyoteng mbek gebres ngene iki terus piye ya Allah. Enggak apa-apa. Ini kalau kekebelan Aduh. nanti ya gede. Ngene iki pemirsa nggih. Nggih Mak, niki kok di iki nek ngarani diudeti pemirsa, diudeti karo mbahnya, godhonge iki diwalik ngene nggih. Mbah sepurane nggih Mbah. Kula tak madang mie nggih Mbah, kersane mboten mlonyot. Kene jenengan tadi dibawa pulang. Bawa pulang tak nayah. Kayak no ayah. Selamat ya karek. Ngono ya. Tapi ya Pak. Mbah. Ya wes pemirsa, Iya. aku pas jaluk maaf mbek Mamak karo mbahnya, punya mbahnya sudah dibawa pulang. Lah iki gone Mamak malahan along dang wehno papa silo, Mak. Nanti aja. Lho, engko lho ya momot, Mak. Kapan nanti tinggal Glegek, glegek, Kan glegek. aku nih lah, aku Wes tinggal. aku tak izin ya, Iya. aku izin mau maem dulu aku. Terus tak noto kamera aku. Izin, Mak. Izin, Mak. Wes iki aku tak izin maem. Wes ning kene ya pemirsaku. Aku kerupiak-kerupiak. Isa-isa paling, Mbak. Langsung dek susu. Piye, Mak? Berarti urangnya akeh ya, Mak ya. Kan kok aku mbak tenan. Kediri diri kan ya abung Mbak. Heeh. Mbok diliri-liri ya tetep abing. Makan ki ana ngene iki. Ngapain ki krae? Monggo mbahnya kula riyen nggih. Mbak, udah Mbak. Sing gone Mamak Jah pengko pe berdua mbek Papa Silo. Bertiga deh ngambek Sela. Aku tak waheno kemaro sepuh kula.
Mbah rame. Oh, nggih. Kan dadi yang nyayam. Duh, nggih to, Mbah? Oh, alah Mbah mie ayam inu Ini Mbak. Belah lho, Bu. Nek supermi aku doyan. Nek super mie seneng tapi nek mie ayam tidak. Bakso mie ayamnya aku gak pengen, Mbak. Bakso mie ayam mboten seneng. Gak pengen pokoknya. Pokoknya nek dikasih ya dikasih yang bag tak bawa pulang. Dibawa pulang dikasih nomor sepuh. Dikasih yang bag. Dikasih no yang bag. Aku lagi wae tak nomor 10. Nggih, nggih. Makan dia tak nomor 10 nanti. Nggih, nggih. Mbah, monggo Mbah kula riyen nggih Mak Ja. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Udah mau beres, tinggal sedikit buntelnya. Tak lanjutkannya dulu. Bisa ada cukup matang, tak kayak apa? Ya. Matang. Soalnya sesuk kita nyambel deh. Matangnya tuh matang. Iya. Napa, Mbah? Tomatnya gak usah tuku. Bawa kuasen kan. Tomat? Ya. Oh, nggih, nggih. Iya. Terima kasih Mbahnya. Kok kan aku kan dikit kok tuku tomatnya seroda akeh mbak nyambel dikasih ya gak usah beli. Oke. Tak kasih aja. Terus kayak Monggo, monggo. Tulung nggih pemirsa. Dia nak buat Pak Widya ya, tomat-tomat. Tomat-tomat nggih. Mbak. Sukses, Mbak. Sukses. Hari ini ya kok tak ini. Ada gak di Paling biasanya diceluk mboten anu, Mbah. Winginane kula mriku nggih aduh ngoten lho, mboten enten teng dalem teng griya sing wingking. Gak tambah kecap pemirsa. Kecap titik-titik penghabisan. Nggih, Mbah. Dik wingi damel niku lho, Mbah, kering tempe kalih mie bijak. Nggih sarapan intan. Mantul. Tak ngeteri salin. Intan. Mulai kan bengi. Jadi ya ini biasanya disini salin kuwi gak gelem pemirsa. Tapi yo ngono kuwi. Tak terane salin. Aku tak bubuk daftar bubuk karo bayi. Bu ning ngene bayi. Nggih, Mbah, cara mono kan klarisi dagangane Dik Susi. Titip ngoten, Mbah. Tiang tebih-tebih titip rezeki ditransfer ngoten. Kang 150. Ini saya-saya Heeh. tambah sokben anu Mbak Yun. Tambah apa, Mak? Nek sotone sokben anu kayak yang cambaan itu kayak Cambandek. tambah ndek ae ya. Ambek soon. Ya, ya. Heeh. Ora usah bukul Mbak Yun. Gak usah, Mak. Lah iya. Ini tambah ya sokben. Tambah ya soon. Heeh, lah iya. Aku gak bukul, mama tuh wong tuwek-tuwek lho Mbak Yun. Oke, Mak. Entek nih Bang. Mak cek lanjut dulu. Geng dalu pemirsa nggih. Iki jam 7.
sebentar lagi azan isya lagi. Aku tak ndang gage ngetero klambi nggo intan pemirsa. Karo uji nyali gawe ana sali. Uji nyali. Bu Yuni wani ora iki? Bismillah. Bismillah wani pemirsa. Jaraknya berapa kilo? Piro ya pemirsa ya? Menawa enek 15 menawa 15 ya 10 antarane. Rono terus rono, ya 15 mungkin. Jadi ditempuh sekitar nek repa ngene 20 menit. Aku paling yo selawe apa 30. Wis aku tak mengantarkan baju gitu pemirsa. Nek omahe dikunci langsung menghubungi Mak Ngatini. Terus alhamdulillah pemirsa wis nyampe tempatnya Mas Dimas lho, si kuning malah ning kono iki. Si kuning ada di sana. Kuncinya mah tak kunci aku nek lali. Kunci motor. Wes langsung mulai kok pemirsa di koko. Oh, ada mas paket nih kene anu nih. Apa iki? Iki lho ning kene. Wes iki klambine Intan tak deleh kene ae. Wes nyampe kene aku tak langsung mulih nggih pemirsa. Oh, iki ada jajan Kinara. Ada apa? Nggo berkatan. Oh, ditata ngene. Lah terus berkate enek nasi, enek ayam, enek sate, enek jajan-jajan terus ning ndi pemirsa? Panggone nek kis dikok kene. Apa ditukokno neh? Nek kancingan pemirsa wis. Aku lali kunciku tak kok endi, Mang. Saya tak laren saya ambekan pemirsa ngisak ya. Duk, dah. Iki klambine adine tak kok ning njaba kene ya. Terus apa jenenge? Iki ning omah mau iki yo nek paket-paket iki mau. Wes bismillahirrahmanirrahim alon-alon. Caraku ngene pemirsa, anggere enek anu mendekse terus enek ibu-ibu tak jak barengan. Bu, jenengan badhe teng pundi? Teng Cepu. Kula nganu nggih teng wingkingen jenengan nek lupa aja banter-banter. Kula tak melok gurine ya. Oh nggih, tak nut toko guri, tak nut toko guri. Nek karo Intan kan enek kancane, jadi biasa numpak ya bare-bare. Lah wong dhewean iki ketoke piye ngono lho pemirsa liwat alas. Delok aku cek padha karo sing nom biyen ora. Pas jek nom ngono kae ketoke ya rondok wani pemirsa. Ana berene ngono golek obat. Pake bengi-bengi niki ning apotek ya ceketis saiki wis tuwek pemirsa sampai 50 ya. Ketoke ya piye ngono wedi. Kena angin sithik ngene iki ya wis masuk angin. Turu ngono ya wis. Balunge rasane teng nopek-nopek. Sing tak golek kunciku mang iki. Oleh yo iki. Wes pemirsa aku langsung mulai. Kok tak kupne ndekne tak kupne
klambine ning kene tak kirim ning Mbak Yune. Wis pemirsa nggih ngoten mawon. Cus. Langsung mulih. Lho ning kene klambine, Nduk. Wis ya tak mulih. Kacamotane ya tak nggone neh. Tak kancingane neh pemirsa sing kono. Enek kuncine nek sing kuwi eneng. Nek iki kan wis dikunci Mbak Indah langsung. Wis sisone kae tok tak kuncine neh. Wis langsung tak kancingin neh. Wong carane ki aku mang kan peteng yo. Begitu teko langsung tak kancingin neh pemirsa. Mak tunjuk langsung wadang kabeh iki. Sewentreng iki. Walah Nduk dah aku kaget pas aku enek apa langsung wadang kabeh langsung. Lho kuwi kok mekane wadang langsung. Enek wong ngono langsung mak bedunduk langsung walah. Oh, neh padang neh ta, padang dhewe ta lho. Ndek mang padang peteng pemirsa. Aku pengen mulai. Wis tak kancingane sik pemirsa. Kancingi dulu ki kuncine. Wes nanti langsung tak kancingi sih aku ra iso pemirsa nek tangan loro ngene ndek ngene gak iso. Tuh diklekno ngene to nggih dikunci. Lah pas sak menit. Kira-kira aku wani ora pemirsa kae liwati alas piye. Iki sepi iki barisan. Oh, kayak bulane ketok redup. Bismillahirrahmanirrahim. Iki golek bolo sik pemirsa. Ibu-ibu biasane ngono nek numpak alun-alun aku tak ngetut ning burine iki pemirsa. Oh. Pinggir alas iki. Bismillah. Lho numpak motor kok bantere ngono. Lho numpak motor kok bantere ngono. Wis aku tak langsung cus bismillahirrahmanirrahim nggih pemirsa. Alhamdulillah wis nyampe omah pemirsa. Jam piro iki berarti? Assalamualaikum setengah. Jam 7 luwih 20. Dek. Halo. Aku bubuk kono ya. Oke. Pakai mak mole. Lawang mrene mbok tutup kenapa? Enggak tak tutup. Ngono ae, gronggo ngono. Wis budhe tak rono le. Tak misak sik. Wis pemirsa. Demikian ya cerita malam ini. Wis coplok jakete. Wong jenenge iki wong nek wedi, pemirsa. Wong nek wedi iki. Tak critani jenengan. Ning makom lak enek sak. Sak gabah menawa. Kuwi dhuwure enek copeng Pak Tani, copeng gunung. Ngono kan ndruwet kae. Beber pisan opo kae. Aduh, saka semut. Lho lah kok wis ditutup. Omahku lah kok horor. Rontok ditutup wis bengi. Demikian nggih pemirsa cerita malam hari ini. Doa terbaik untuk jenengan semua, selalu jaga kesehatan. Semoga sing sakit yang paringi sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga diberikan omongan yang salehah pemirsa. Ketok ya pemirsa. Pun kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus enak-enak kata-kataku yang mboten berkenan di hati jenengan. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Terus